Putro waktu sami Emersoni Kanti lega manik pakali semangko. Oh.
Oh,
Ayo bener toh, wong jaluane bareng-bareng. Ayo bareng-bareng yo ngene iki. Ya piye? Jajal siji-siji po. Ayo sedulur tunggal monggo. Siji-siji. Nici. Nici bang, nici. Nici. Ya. Ayo nek, koyok kacane iki lho. Ya ora dikatekno kok. Enak jere toko. Tes. Ayo. Tuh wabrek jere toko. Ayo nek. Yo. Ayo. Tunggal kau cinta sarang kayu.
Thank you.
Eh,
Oh!
Thank you.
Halangan becik
Terima kasih.
Kepingin duweni kuwi sing ana ning
Thank you.
Oh!
Banyu milih koyo tonjelas kira
so sanangku rasa bo angen angen wong si biyen ngelarani timbang ngepoti ning nyatane mo diapusi jajalen aku wong sing opo anane iki kemati kangeni ra mungkin nglarani at all.
weh. Apa? Mancap wes. Ya weh. Angel. Buat anak Pak E, sing krusui. Pun banter-banter bopo konsentrasi. Sang Wanjani kok murang-muring kang telengan nong tenong berase entek tendange mereng dek hang sabar sulung ngalor ngidul sepi obyekan dek sepi ora sulung janji yo kadung mare bayaran. Rupo-rupo gedang rupo ini bani nongko nongko nong. Rasa karepu tuh aku kan sinden. Wes poro. Rupo-rupo gedang rupo ini bani nongko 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 lantang waneng pinggire tongko osing piso antang isun sing apua-apua along tadi rondo timbang sing duen blonjo. Thank you.
taleni pojokan kono. Taleni mbah, taleni. Biar tidak mengganggu nah, dia. Ibu bapaknya bisa taleni. Ada tambah yang panas tuh Gusti. Tinggal pali marasa teman kaya jati uti yongkir. Osoko ono yang awang-awang bali ono yang rogoku. Tunggal nyawiji ono yang rogo. Mulono tambah yang panas tuh Gusti. Tegal Bali, luar satu padu jati uri yokir. Oh, puneng popo. Oh puneng pupuk, kalau tidak pupuk digigit nyamuk. Walah, alah. Kadung aku konsentrasi. Ndang mbah konsentrasi neh. Eh bopo. Tiga buwi wi depite wangel. Madhepe sing penak ta emang demit kondi to. Yo yo. Puneng bopo. Oh puneng bopo. Konsentrasi bopo. Puneng bopo. Oh puneng bopo. Kalau tidak bopo dikit. Oh alah. Sido bubuk para tonang. Puneng bubuk. Oh puneng bubuk. Sido bubuk ora mbah? Wes kene sing ganggu. Sugeng pinara. Selamat datang Mas Mejing Kibwa.
Loh. Wes, lah kok emosi bapak nih. Piye to, Mbah, nambane kok ngono. Nambane iki ya dijapani donga sing angel-angel. Kok marah-marah, enggak suka, aku enggak suka. Wes. Wes saking mangkele bapane. Didongani bojo apa sing angel-angel. Oh, bapak kok ora sabar, blas. Sing sabar. Sabar, Mbah. Wes remuk, acur, angel wes. Wes. Wes waras. Waras wae durung iki. Oh durung. Halo. Oke, para pemirsa kami yo, maka tengkalau mau.